Bagong, bagong ki menreleng ngangeti apa to gong iki, Gong? Kae luwene seger-seger. Kaya kaya nek dire. Ya ku yo. Bakang dile kaya nek dirimah-rimah kaya seger balunge anak dikara kala iki awake dhewe ora usah perlu ngaturake ujube ben iki wis diaturke sore mau arep saiki awake dhewe gari seneng seneng ya saiki Bagong arep nembang apa? Nembang apa ya sing paling penak? Wah, aku pengen ngetokke sing gagah juga to. Apa? Mau ki wis rondo. Mau saka piring wetan. Aku kepengen sik gumyak. Lah apa sih, Kang? Ricik-ricik Banyumasan. Cocok ora, Lur? Cocok. Murah muni ora cocok wis ora tak nang. Ayo buka benang. Sing sehat. Ayo. Thank you.
Kono mampir nang bujul kono.